Jumeneng kok sapa tot. Lah jenengan tot ngono. Aku iki cilik-cilikane rak undangane titot to. Nggih, tatin titot. Undang tot titot kok ora gelem. Ya. Nek mboten gelem kok kula kon maju. Hah? Heh? Iki mengano kok pamundutan. Nek ora ana pamundutan, ora ana sing njaluk tatin, mbok kowe iki tak kon degem ning kono nganti ngendhok. Entuk apa ngendhok? Ben nganti ngapal. Ngapal piye? Ayo, Ki, nek ora percaya Ki. Lho, saka akrab. Heeh. Nyuwun podang kuning wis dipinangkani, mau podang kuning Agnes. Ya ora apa-apa. Liwong nyuwun tatin sing nembang kuwi iki dotok naik duit 10.000 do ben njaluk kowe napa piye? Ya ora kok ya. Oh, grup wedangan Gerajakan Banyuwangi ya tatin. Oh iya, edan. Bocah iki iso menarik perhatian iki jane do kegut apane to. Nek do ngerti watake ya do ngedoi no. Lah napa watake ya baik hati. Baik hati apa? Iya. Lah nggih to. Nek karo duit nguli, Iya. Kura ora nguli, ming nek ana wong njaluk iki rak kudune sing nembang sapa ya dikekke sing nembang. Maksude? Nek karo jenengan diemplep dhewe ngono. Piye apa ora ngono kuwi, ora ngerti unggah-ungguh to? Lah napa? Lah aku ki sing ngejak deke diemplep-emplep. Disuwun. Disuwun-suwun apa wis kebacut muni kok saiki di. Ya mau anggap saja enggak bicara. Enggak bicara wong do krungu kok enggak bicara. Nyo, arep nembang apa? Gerajakan apa-apa? Liwong apa gerajakan apa? Gerajakan? Nek liwong mengko iki pamundhutane karo Mbak Prastiwi. Dadi saiki gerajakan sik. Dadine kula mangke ya liwong. Ah kowe kuwi akeh banget sing njaluk kowe. Ning dikekke kula kabeh ora? Oh, tak keke kabeh. Aku nek nggo dit kok ngene iki dit haram. Gayane saiki unik. Jatahe sinden kok tak gawa iki, wo, marai nyrimpet-nyrimpeti uripku. Iya. Lah biasane digawa. Rak, biasane ya tak keke kowe kok. Nek wing sithik ya dikekke oke ya didelikke. Nyo glu kabeh nang kene iki. Iya. Oh, tak jupuke ndak silak dijupuk. Ajubuken apa? Iya, siap. Jubuken wis. Eh, Ning guyono iki engko nek nganti kowe ora minangkani kabeh lagu, Lah, kowe kabeh ya mangan duit ora tok lakoni, oh nyemelangi marai penyakit. penyakit apa? Ambo pokoke ora ngerti aku. Aku wis nganu kok. Saka penyakit. Iki sisa iki, nyo, jubuken kabeh. Ah, siap. Iya. Nyo, iki tutup gelas sisan nyo gawane nyo. Endi? Nesu iki ora. Tatin kok tutup gelas. Tutup gentrong. Oh, nutupi jalange kowe. Ngawur ayo tak uncalke sisan kok ndi sing arep dijupuk iki apa? Ngene Pak Tumiyono sisan apa piye? Ah, siap sini. Siap apa? Iki Pak Tumiyono nyuwun gerajakan nyuwun bajing loncat. Bajing loncat ki sing disuwun ayu. Ya nek arep dikekke aku ora apa-apa. Ah, kowe kok kebangetan kowe. Wah, bojone langsung. Sing lanang muni wo. Iya. Aja kok men dipek ayu, didum sak kanca. Sindene pira cacahe? 7. 7. Sik tak hitunge ngene Pak Tumiyono iki pira cacahe? Ya. 20. 20 cengelmu kowe. Jiro lupat monem pas 7. Kowe iki rasane guyu marai ngonang-ngonangi. Ya. Jiro lupat monem tu. Ya. 7 di. Oh kowe wis ya? Ki sing 3 wis ora usah kok terus-terusan tenan. Wah, penak ra jamak-jamak. Berarti mung kurang 3. Jiro lu wis. Iki dicelengi dienggo sesuk nek pas sepi. Oke? No. Enggak mau. Ya, enggak mau ya dipaksa. Mana kayak didom. Iya, nya. Nya, wah, wis. Sok wis rasa melu wetin. Lah apa lho jenengan Aku jare nek carane ngene iki. jare nek nyekel duit kuwi haram. Ya kene tak cekele. Sing kuwi kok nek sing iki halal. Lah kok iso padha-padha le saweran kok. Ayo ora apa-apa, nya. Nak diidum. Nya sapa? Mbak Ayu diparingi sing luwih akeh mergo engko nyanyi. Dadi iki wong 7 duite sak yuta turah 300 sing 300 kek Ayu. Heeh, liyane 100. Kae wis ngemplep akeh banget kae rasa dikeki ra apa kae. Iya. Ya kula ya nyanyi kok.
Nyanyi rak ora ngene Pak Tumiyono, kowe nyanyi dhewe kok. Ya liyane ya oleh aku ya oleh. Ora wis gek nembang apa? Rasah Lah napa? Gerajakan. Oh nggih. Gerajakan Banyuwangi. Ya. Nggih bawa mboten. Kowe iki arep nembang apa arep ngopo? Lah napa ta? Ha kok tawa kok nggih bawa mboten. Nek ora ikhlas rasa nembang ra Kok apa. nek mbok menawa ora krungu lho. Ha sing budhek iki kowe kok. Ya ora. Ha Piyai Semanu kene wis do ngerti kabeh. Sing budhek kula napa Tatin? Modar kowe. Padha ora kanca. Nyatane kok ya. Ayo sik tembangke Gerajakan. Anggo dibawani. Nggih. Sing apik. Wetmen. Lah ngene kowe. Ngandel ora. Napa? Kok ngono kok muni ora budhek wong aku iki ngomong nganggo sound system lho kok ora krungu lho. Sound sistemnya yang ora cetha berarti. Sound system saka Jerman iki. Padake le tuku. Jejer Kauman. Jejer maneh. Wis gek nembang. Ndak ora kesuwen ora malah rampung-rampung ya. Apa, Pak? Ndak selak kesuwen, ndak selak rampung-rampung kok. Lah nggih ngono ki nek omong mboken alon-alon ora disaruk-saruk. Alon-alon aku ora seneng kok. Aku ora cepet pegah aku. Yo, gek wis. Malah. Sapa sih sing ngomong? Kowe sik, kowe sik. Ndak ora iki. Iki mikir dalange salehke wae iki. Apa? Ndak omong wae. Ya wis tak ora omong. Ngopo Wisnu meneng kok? Ayo kancane karang kancane cah edan-edan kuwi ora. Padha dalange ya edan. Kowe kok ngunekke kok ngono kuwi rak ya ora sopan to jenenge. Lah, Kok edan piye? Lah, Aku omong- tak rewangi edan ngene iki nek goleke duit kowe barang kuwi. lah nggih, kula ya ora ngarani nek ora goleke dhuwit meng ngomong nek edan lho. Lho edanku nggo napa tak takon. Lah omong dhewe, dimangsuli dhewe, kadang nangis dhewe, guyu dhewe. Nah ya wis dadi kewajibanku kok iki nglakokke wayang apa wayange ning kene. Dimas kadangipun Haryo Setyaki. Piye kabarmu? Aja bandemi wong delok. Lah yang ngono ki mah apik omong-omongan karo wondo ki. Apik apa wong wis kewajibane dalang ngono kok diomongke dhewe sak karepku kok ya. Mamiat mayon Undang sapa? Undang kowe kuwi. Kok so? Suarane. Jenengku Tatino. Gilengku ana sing arep nyawer karo kowe. Cinten? Ana iki engko adine Mas Bendol. Oh. Piro le nyawer? Lho, rak maku rak kowe iki mbok sing sopan to, Tin. Lah Sing yang jeneng wong nyanyi iki aja ngarani saweran, disawer 10 ya ditampani, sawer 5.000 ya ditampani. Kowe iki ikhlas pemberian karena apresiasinya penyawer kepada kamu. Kamu kayak gitu. lah gimana toh? Aku harus gimana? Ya kan, Kalau ada yang nyawer 1.000, aku harus mau. Boleh. Gimana kata-katamu tadi? Kamu harus gimana? Kamu diam saja. Biar apa? Biar disawer. Biar dikasih uang. Alah gayane basa Indonesia. Iya. Wong ning Jakarta rong dina lali basa Jawa. Sawarane Gendeng. gendeng pelambiangan
ndang Jaipong bandemi watu mawon kuwi. Get-geti wong. Aku yo ae. Aku ki nek kaget nguyuh. Waduh. Berarti nguyuh? Sithik. Sithik. Ratap ono macet. Tak stop kok ya. Anggo pempes ra? Ora usah tok rembug, napa pempes ta ora. Iya. Kok nek basah lho. Ya ben basah kok ya. Tekan ngendi mau ya? Nyarambai Noswan Tara Pianyu wangi kenang wetan segara. Ya. Ya ora apa-apa nabuhi wong rada edan. Sinten? Sinten sing Iki apa? Cangik iki apa? oh lah cangik iki jan rada edan. Nyara. Tekan ngendi ya? Mudar kowe. Kok le pede. Kok le pede men. Nyerak. Kan ngendi ya? Ah iya. Lah aku kaget mau dadi hilang ingatane. Biangan aja tak tanah India gumeliaring taman sari Nuswan Tara. Ya. Juketi monggo Gerajakan Banyuwangi. Ya, monggo dados, ya.
bisik-bisik semayang mantri janji korep sir-siran sir-sirana